Bapak lan tiga bupati, kangge acara ingkang kelas ibu gimana kau menghasanah ingkang kaping kalih ingkang bupati selamatkan teman-teman penyelepon Bapak Bupati Tegal Al Mukarrom Romo Kiai Haji Idrus Mono. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jarana Allah wa iyyakum bi syamrati sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Amin. Wa atqalan Allah wa iyyakum bi syamrati sholihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wahin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para rawuh, Bapak Muspika ingkang sampun maringi idin dumateng hajatanipun Rokomas Ali Gufron, lasim kula manggil Sayyidina Ali. Khusus niki kursi-kursi sini ngarep di kepekeo tiang ngaji niku sampai kali tiang sholat ya pada bayi wajib mulanya sini ngarep sing di kepeke tanggal awal imbang ngarepan antri bantuan langsung tunem itu ngarep dingin padahal penerima bantuan ke pada karo wong ngemis ngarep perkara sing nista mesti antri gue ngarep ngarep peristiwa sing mulia kadang-kadang nang burin sok kebiasaan-kebiasaan kados niki-niki mbok iyaha monggo mulai di robah terus kepada penyoting tolong aja enggak ngenggong mas saya terganggu mas ya dipancet stak nasi aja anunya filmnya nge aja kulok radan terganggu terus wong ngengok lambine ireng medigrup mriku nggih nggih. Napa sababe kula niki akrab kali Sayyidina Ali niki. Piyambake niki anger cara Kanjeng Sunan Kalijaga niku Diki Woe Daka. Kan werna loro, Daka Woe Diki, Diki Woe Daka. Sinamine Daka Woe Diki niku wit-witane gedhe ngrembuyung mung ora fungsi woe. Contone wit ringin, randu alas, terus wit anggrung. Sing digunakna mung godhonge tok kanggo ngalang-alangi srengenge supaya iyuk ning sore. Tapi yang Diki Woe Daka cilik. Wit-witane cilik wong omahe be kesenggol curut be rubuh nggih. Nggih. Tapi uwohe gedhe, contone kaya apa? Kaya bodin, kaya tela. Mulane tela niku hari ini kembang bolet arane tela, tetela, wis pratela, wis katon. Jadi yang ngerenjenengan niku repan niru suka niru tela aja niru ringin. Kadangkala anger niru ringin, niru randu alas dan sebagainya niku angine gede tuli ora kuat dungkar. Tapi yang tela niku nempel teng lemah. Wis ora ana gangguan apa-apa, angin ya orang ganggu, apa-apa ya orang ganggu, paling-paling ya kesambar sikile wong. Biar kesambar sikile wong kadangkala nasibe apik, dicukut, digodok terus mlebu warga. Ya suargane wit-witan, suargane kewan kan harus bisa dimanfaatkan ning wong. Terus nganten. Contohnya kayak gedang. Mulane kadang-kadang ngeren gedang. Napa sih wit gedang sing ora kanggo le apa le? Teli sembayang kowe sing apik sing rubu-rubu gedang. Rubu gedang kowe lempeng langka gedang tuli mengsol ngono kaya langka lempeng Allahu Akbar ya plek. Sing deling-eling Gusti Allah sing gawe langit karo bumi. Orang muni Allahu Akbar, aduh setoran motor kurang papat. Bocah urung bayar SPP dan sebagainya, kepimen sotingan, mangane kurang kamera siji, utangnya nang endi dan sebagainya. Dadi sing ape kerubu-rubu gedang. Coba sih gedang niku apa sih sing ora kanggo? Godonge ya kanggo. Pelepae kanggo, kanggo niku sun tali kepiting sih, tali karo tali rajungan. Nggih, ketepoke kanggo. Napa meneh sing penting kanggo? Jantunge nggih. Teng registere wonten anu kluban jantung. Syukur, makane gragas nyong tok sebulan sampean padha.
gedeboge ngar kaya dalang nggih, mbok kawin nancepaken wayang no. Jaman mbah-mbah nyong ta gedeboge diganti glugu ya ngomongnya amoh ya jelebo. Lah saiki anger nyong gedeboge diganti glugu ya dibori ngene no, glugune dibori yo ya bisa langsung. Nganti bogole gedang bae kena nggo gawe tambah larandas. Pengen nyoba? Kawan sampai lagi larandas keprok pendase kok bogol gedang dek ngono kok klenger dadi ilang. Nggih. Napa sebabe kula niki akrab kali Sayyidina Ali, akrab kali Ki Mahfud. Niku wiwit mulai kula A nganti tekan Z nembe duweni niat pengin dadi bupati mawon kula taren-tarene kali tiang kalih niku. Termasuk ya wong sing arane wong belih sing nglawane nganggo ilmu ning setan. Wong belajar ilmu kan oli. Wajib marang hukume. Ilmune wong main ya wajib dipelajari. Ilmune wong mendem ya wajib dipelajari. Nggo gawe apa? Nggo gawe jaga Quran endak aja kenang wereng. Sing repan di bendu, sing repan diupahi niku mboten ilmune. Gusti Allah nyiptakakan kematian lan panguripan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dudu ilmu ne hata ilmu sing jombang tebu basa. Hata ilmu ne ilmu Quran, kitab kuning, gelare kaji, dadi pengurus masjid. Mbadoki duwis masjid ya dicekel polisi. Sing dicekel karena maling nggih. Demeni santrine ya sing dicekel cegebuke wong ya karena santrine ana lanange. Ya kelakuane dudu kiyaine ya. Kulane aja sokan gumun maring kiai wong lakau universitas lek sing menehi gelar temu-temu anak kiai haji maksudnya apa dong. Kita rene bombongan ati bahaya. Apa pan jamin swarga kiai? Ya ora. Ana MC-ne konung kiai ini ora diomong. Ora ngomong mrene kiai ini pe. Kata sih nyebut kiai karo haji gue terus selalu gune MC mau pedal cocot kayak sing sering ngomong. Sering ngomong Al-Mukarom. Jare nyong karo orang ngerti takon karo Kiai Mahfud lho Al-Mukarom. Artine apa sih ngerti beli Al-Mukarom sih? Wong nabi bae Nabil Kirom. Nabi sing mulia Al-Mukarram berarti wong sing dimulyakaken ngungguli nabi. Al-Mukarram gelare Gusti Allah Al-Mukarram. Tanggalah kaya ku Al-Muharram liku endi ya. Lopot. Nah, kaya kuwe niki. Nyontong arepan cerita masalah sunat, mumben sampean tak ngerti. Wong Indonesia sing pertama kali sunat arane tong cukli. Karena tong cukli. Rata anak keturunan Cina kue tong cuk. Kue tau rasa di terjemahan nama ni motong pucuk kue apa orang susah pokoknya sementing tong cukli karena kue kayak apa. Ya. Langgar cerita tentang masalah kita karena nyong tadi dalang ikirin jadi ngomongnya sekempiang-kempiangnya. Kalau tahu orang kematian jadi bupati, orang kudu mene itu disembah karo bupati liyane mboten. Sing penting kula ngunjungi kali gurune kula karena kula oleh ilmu akeh sing berdua mereka. Nyatane didol kene wayangan ya bisa ya. Tulis jelas cocok ngelala. Islam temurun ning Arab, tapi enggak apa-apa sing di maksud kaya Arabisme dianggap Islam nyong sing ora setuju. Ana isih kosok ngene putih-putih jermune sunah rasul goblok. Sing ngobangin putih-putih kaya gue orang mau ngajeng Nabi Abu Jahal ya pakaiannya kaya kue. Mau gue pakaian adat. Ya omong orang anak Arab gue mesti turunan Rasul urung tentu. Bisa jadi gue turunannya Abu Jahal, turunannya Abu Lahab, wong Arab. Mau nyong berani kaya Arab ya. Arab marapatin genah. Tenang baik santai pokoknya. Ponakan nyong sunat, ya muga-muga mengko orang meni muga-muga pasti kowe hukume nganggone ngajine ngaji usul fikih arane toharoh. Toharoh ke sesuci. Mulane bocah niku disunatin niku ya sing arane wong sunat kuwi ya wong
kanggo-kanggone umat Nabi Ibrahim seprene kena ki pancen penting nemen sing arane wong bebersih. Kemian lagi durung ana banyu, lagi neng daerah apa bae sing laka banyu kekeringan. Yang isinya peper dan sebagainya kuwi. Cara istinja niki beda-beda. Para rawuh, sing penting pokoke kula mriki niki ya ayo bareng-bareng lah wong jamane jaman saiki. Saman pun bisa ngalahin setan ya kayak orang mungkin. Wong kiai gledegan be kadang ya kalah setan, karo setan kalah, ngerepan ngedak pikirannya ya kayak ndak. Oke, siapa calon presiden sing marani ya muni didukung. Ya kayak gue. Agak kiai pada roba kayak gue. Wong kaya nyong tau ora susah wedi karo setan, wong nyong ora usah dicak setan be wis melu dewek ya. Ya iya sih, darani. Iya, sing digoda kowe wong sing mangkat ngaji, pan mangkat ngaji, digoda. Ae sing wong sing mangkat kaji. Nembe perjalanan maring Dono Hudan Solo be prangasane wis nang Mekah. Nyong tau kok munggah kajine nang Mekah wis perek. Pun cedak Mekah. Dan ini Pekalongan Mekah ini jaraknya 15 tahun gitu. Anggar ditempuh 15 tahun. Lagi kalau takon kalau menteri sing ngurusi duit kaji, kalau ngomong, kue bungane duit kaji mari ngendi menteri? Bungane, wong kue dana umat, dana abadi umat, bungane bisa ora dilaporkan karo negara pimen kon. Tukaran rong tahun yang lalu neng pondok pesantren Sragen no, apa Sarip cebulan ini saya kira tersangka. Iya, duitnya kak wong kaji di badogi kayak gue di Jenny. Ini cari nyong pemerintah ya. Cari nyong harus muka kaji kita yang sing wis muka kaji wis saja muka kaji maning gentenan harus sing huru. Cari nyong kayak gue. Yang mau gak kaji kadang-kadang saya kaya niatnya sejen-sejen. Beli ngerti sih ngarane Al-Hajbila bisa khoyanil bayat wa al-hajbi bayatil akmal. Bahasa Arabnya kayak bahasa Arab gue. Bahasa Arab tuh lima kolak, duduk Quran, duduk hadis. Maksudnya kayak sampean penting orang ngerti-ngerti orang bahasa Arab, orang ngerti bahasa Arab, ini Quran. Tapi murid Diki Mahfud kan cani nyom. Wong sumur panggang. Kerja kone ngarep, jadi tukang kayu. Majikannya lagi tukaran karo wadone. Lah wong ngarep kan tukarane kok bahasa Arab. Lagi ngraji leren jagung diamini dikiran doma. Iya. Kula jantakan kali sampean ibu-ibu, sampean anger salat, anger sembahyang niku kira-kira sampean apal artine bacaan salat belek? Eh? Jaga primen sama. Hati-hati lo bahasa Arab gue keseliru siji baik bisa artinya bisa beda. Shiratal mustaqim karo siratal mustaqim beda. Angger sarton shirat gue kepiting. Angger shirat gue dalan. Jaluk dituduhkan terdalan perkara sing lembang. Angger sampean salah. Ihtina siratal mustaqim. Muga-muga kula dituduhkan kepiting sing lembang. Mulane maca Quran sing paling apik weruh maring maknane. Atus ngaten nggih. Lek kula tak takon sampean anger sembayang niku sing disembah sapa? Ning sedro. Eh? Ya kowe. Iki kiyaine ora gelem nuturi apa kepriye, Mas? Hati-hati anger ilmu hikmah, ilmu makrifat. Kowe anger nyong nyembah maring sesuatu sing ora jelas, ora cetak, artine nyembah barang kosong. Berarti syirik lho. Lah sampean cerita muni Allahu Akbar sing disembah Gusti Allah. Gusti Allah ta nama wa. Nggih. Lah dongane jenengan sih bareng yo bareng. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah. Awas. Ini lilati Bu Mande. Fatora samawati wal ardo. Berarti rai ini jenengan, raimu, ini maksudnya.
Ya raimu. Quran lho niku. Raimu niku Quran. Kula njogote sing Quran. Ini wajah, berarti kiye wajahnya nggih. Kupingku, kupingmu. Tanganku, sikilku, raiku, raimu. Kenapa wong Tegal sering ngomong meneh raimu? Kuwi ndak wong krasa. Kon duwe rai sing dilipstikke, sing kumis pitu semir, dipangkas dan sebagainya. Ana wulu sing putih pitu bodol, paling ibu-ibu anggolipun skrip. Ngene di abang-abang ngene apa? Mulane bojone Sayyidina Ali ta arep ngene abang-abang dikepret opret ngono abange langeng. Ada bae iki ren cape abang. Ewa semanten rai sing didama-dama, raimu sing didama-dama, sing dibangga-banggakan, I love my face. Kayak gue bro, ya bro. Pada saat sujud itu, ndas kudul windep timbang bokong. Nanti wonten bokong di parmi. Silit di lipstick, ya neble. Karena yang saya hadapi adalah pangeran sing gawe langit karo. Lah, sunat niki adalah dipersiapkan untuk ibadah sujud ngarso dalam Allah Subhanahu wa taala. Sebab syaraté wong sujud niku kan eling bersih sujud. Pernah telu ya? Qad aflaha man tasaka wa dzakara isma rabbihi. Bersih eling sujud. Nggih. Bersih tok ora eling, nyatane apa? Wong edan ya ora wajib. Sembayang kok nggih wong ora eling wong edan. Nah, dadi sing ora bisa oleh kewajiban salat kuwi, iki durung kena, bukan sampean males salat. Bukan keset karo salat, malas salat. Pernah telu dipilih. Siji bayi sing urung balik. Urung wajib sholat, lorone wong turu, tapi turu sing keprimen lho, anger turu telini ati muni kerentek, ah nyong tak turu, ah enda lewat duhur karo asar telini nyong tangguni maghrib, ya wis kena benture imu, hati-hati lho, tapi turu-turu sing keturun, sehingga keselen bek, ora kerasa, tangi jebulannya maghrib, tunggal lagi udah lemanin puasa, hati-hati. Tidur dalam puasa adalah ibadah. Benar, tapi ibadah wong puasa dudu turu, goblok. Turu soten sing wis ana sing go buka, ana sing go sahur. Lah ngerti tukang becak, go buruh. Sing dinake kudu liwat. Dadi apa-apaan kon turu. Cecek raine sisan. Hati-hati, saya kadang-kadang sering enggak fair ini Mas Ali. Wong dakwa kadang kala sing teko wong sing nganggo gelang, wong sing mewah-mewah, dicak critane kiyaine ya mewah. Saya kemarin dari Medina, saya kemarin naik haji sudah 17 kali. Sing takon siapa? Rogo kantong diwekna uang, rogo kantong wekna uang. Semangat untuk beribadah dan bersedekah tidak pernah jarang. Jarang sekali domong akan maring kiai. Nanger kiai cerita dikongkon ngejak sodako, kiai ini dingin sodako bro. Nyocot dok tili orang dulu sih keprin. Ayatnya ana. Nyong tau maca kita nger salah nyong jaluti benerna. Lima takuluna malataf aluna kaburomatan indallahi antakuluna malataf alun. Sepisan-pisan kon aja nyocot apa-apa sing ora kon lakoni. Gusti Allah sengit men wong sing kakek cocot tapi ora gelem lakoni kaya garane meneh gerobak dipakoni, apa? Gerobak bodol dipakoni, bisa ngobrol, bisa nglakoni. Bisane nglakoni niku anggar bahasa Tegal naminipun. Takon bahasanya apa? Takon. Ngongkon? Iya bisa. Lakon? Nah, iya.
saru pimen remu lahir be karena saru bapaknya ibunya udah ya jajan lah bapaknya cawatan bukannya cawatan ngora bakal metu sampean aja sing verba aja kayak wis iki sampean dudu bocah bayo ya sampean wong melek kok sing ora bisa di okoet-koet tentang sholat ku wong edan. Sampean bayi apa duduk? Melek napa turu? Arorah kelem sembayang berarti kelasnya wong edan no. Tapi ya wong edan borannya sibuk ya. Langkah-langkah orang sibuk mulane orang wong urip to de ora gelem nyambut gawe niku padha karo wong isih kalah karo wong edan. Wong edan be sibuk. Malor gak atas kresek, ngidul gak atas kresek. Melaku-melaku, pinggirin dalan. Nggih. Wong edan iku nganggep wong sing waras kaya sampean malah edan. Paham. Mulane kula akeh-akeh gurune kula niku wong edan. Saya berguru dengan orang gila. Karena apa? Orang gila itu menerima apa sing dadi capek masyarakat, nerima karo sing dicape Gusti Allah. Arang-arang lho wong terima kaya wong edan. Mangan be terima kon yang tempat sampah sanane dipangan sampean gelem. Mboten. Pakaian be minimalis ya. Sanane kadang-kadang kelontangan ora apa-apa. Tomongi kaya kebo be ora tersinggung. Wong edan yo top nemen iku wong edan. Jadi besok wong edan ya oleh nilai swarga, oleh nilai neraka ngono. Rimpat rimput kaya gitu. Yo kan ini cuma kertas, bukan pan-pan daftar kayak gini. Daftar jadi wong edan ini. Betul-betul yang pengen jadi wong edan ini mulia nih wong edan. Siapa ngerti edan menurut sampean, tapi orang edan menurut Gusti. Bukan lagi disimpan, bukan kayak wali. Nah jasokan tudang-tuding. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Maksudnya apa sama menurut Allah Mas Uli Ali, maksudnya apa? Ngerti-ngerti orang karep ya. Kita tak kena karo kiai gue. Bisa ngerti nabung sholawat kudu menurut Allah Mas Uli Ali, karep ya keprimen. Nyocot orang ngerti karep ya. Aja kalian dibodohin kiai kan sampean. Kita kok kena. Kena ngapa uang mati dihadapna kiblat kabeh, dihadapna ngulon kabeh. Tak kok kena. Aja mung blablablus bae, ngerti takon karo pantus gampang. Bisane wong mati ki dadep nang ulun kabeh, anger ana sing dadep nang etan, monggo omong-omongan mesti. Mati matine kena ngampal. Ngomong matine ketabrak sepur kok. Kon sih, lah nyon ta matine dipacuk karo marune nyong. Itu lo bukan anak kiai jengkel kon maju mene. Keplak ndak sih sisa. Lah kiai jengkel berarti duduk kiai yo. Kiai jengkel kiai kudune sabar ya. Sing sabar dingin banyu putih tok be gelem ora apa-apa. Ayo radiator. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Maksudnya apa sama ini? Nabi Muhammad petunjuk umat dari dunia sampai akhirat. Selawat dan salam pada dirinya. Semoga kita jadi umatnya. Allah, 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 Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, ya. Zaman menangi, zaman Kanjeng Nabi ini mboten. Sumarep tiangnya mboten. Tapi ajarannya ngemarakna zaman wis dadi gede, bisa nyambut gawe, bisa bermuasaro, sakit seneng, jalan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu adalah penterjemah sing isi remeng-remeng dawuhe Gusti Allah. Allah memerintahkan dalam Quran tentang masalah sholat, tapi kan tidak dijabarkan di situ di Quran.
Enggak ada. Adanya cuma baina masyriqi wal maghrib. Sembayange kowe angger awan karo peteng. Tok. Beberapa dijlentrekna pirang rakaat. Lah, Kanjeng Nabi ini merupakan awatara. Awatara kuwi apa ya? Awatara. Perantara manusia yang berjenis basarun seperti kita, tetapi derajat akhlaknya adalah ngungkuli malaikat. Kudu ana sing kaya kowe. Paham nggih? Shalu ala Sayyidina Muhammad. Maksudnya. Maksudnya kula ngawe-awe, kula ngarep-arep, kula gawe centelan, kula gawe proposal kalian junjungan kita Kanjeng Nabi supaya kula jenengan dianggap umate. Sama aja GR nembe muka KJP munine, ya Allah, saya sedih sekali, ya Allah. Lah cari siapa kawan? Neng nyongana wong arane Nur Lela. Lagi nembe balik umroh ta, wah sembahyang top nemen sembahyang subuh pe nganti 5 rakaat kowe. Cengkang kok iso kang gede. Cai ki ngerana dan subuh ora tak tempong bokonge ora tangi. Bukan blocoh cari ini nyong. Nene ngerbong muka kaji ki kutu. Oh kaji wong rukun Islam sing ping 5 ya. Cai ki wani-wani ngroba sampean. Kaji rukun Islam sing kaping pindho. Wong Islam niku rukun sing sepisan diarani syahadat ping pindhone terus kaji ya. Lah nyantane akeh wong bisa munggah kaji, ora bisa njejegna salat. Iya bener. Nggih mboten. Kaji sing ora salat ana bener. Nyumpan ngomong muni pirang-pirang bukan pada karo ning Tegal. Tembriki kata. Lah ya berarti bibite sing kene ndean kowe. Nang nyong bibite sing kene kowe. Gemeter, niate kaji wong biyen karo kaji saiki beda. Barang kaji wingi raten sulit, umroh menene kaji cilik. Kaji cilik. Tapi ndung eta wong Islam, Bu, kadang-kadang. Gawe iya apa? Gawe istilah dewek sing kita kira menguntungkan. Setiap hukum wajib rukune mesti ana batale, Bu. Ya, Bro. Sajadah ana batale. Sholat ana batale, zakat ana batale, puasa ana batale. Bisa nelak kiai sing wani ngomong na batale kaji ya. Kiai Mahfud sekali-kali ki. Batale kaji ana papat. Orang tuan sing wani ngomong ya. Boten sekarang. Batal. Mungkin kaji ora batal. Kaji mabrur. Paduke dilembok mabrur. Wong menurut Abdullah sinten iki? Nah, mboten sing kuota haji mabrur. Lale. Hadis Nabi niku Abdullah Muafak zamane Abdullah Muafak niku. Sing ora mangkat haji malah oleh pahalane haji, sing mangkat malah wurung. Jumlah kuota haji wis biyen nganti saiki mung 70.000 tok sadunia wa. Saya dunia pitung puluh ribu tok. Kue orang panroba ora senajan wonge akeh ora panroba. Pitung puluh ribu tok. Angger kurang dilengkapi malaikat sing tawaf ning Baitul Makmur, angger luwih, mbuh luwih ana kowe kaji keracak apa kaji apa. Sebab wong munggah kaji tetapi boleh bisa dicagak karo rukun Islam sing papat. Jadi kaji ini kayak ganggeng, kayak air di daun talas, liar, liur, liar, liur. Sangin liar liur ragu-ragu nyong kayong pengen kaji maning, nyong pengen kaji maning, pengen kaji maning. Ngapun ten. Kita bukan nyong salah nyolok di benerna, bukan nasi tersinggung nyolok pangapura. Wajibnya kaji ping pira bu? Pisan. Ping pindone sona. Ping telune mubah. Ping papate makro, ping limane haram. Primen sih. Kuncinya kaji mabrur gampang anger lingkungannya, wong melarate saya berkurang lah, kuen kaji nabi. Kue baik, soalnya saya kakek cocot jadi.
Mursa Allahu Akbar, Allah rasa gemboran Gusti Allah ora budek kunyuk. Kita bela Islam, Islam harusnya dibela-bela. Wong Islam wis menang awit geminye. Nek kapan metu sing agama Islam ya ora apa-apa, Islam kuwi slamet. Menane kula sering ngomong. Wong sembahyang kudu ngerti maring terjemahan apa sing diucapaken. Jadi orang gelam biar ngene. Lah sunat niki adalah ponakan kula sing kas sunat niki dipersiapkan untuk syarat akil balik sahnya wajib hukum temurun maring wong sing pari kedah sujud. Balik nyeringan ngertos Bu. Nek nyot tak takon sing arane balik apa balik? Ya Mas, balik niku lho Mas. Kayak wong wis balik ngono iki. Ya. Bisa ngomong ngono. Ngimpi. Ngimpi ta cirine. Balike kaya kiye? Wong lanang, bocah lanang diarani balik, anger bocah lanang weru maring bocah wadon wis mulai cagut-cagut kuwi berarti balik. Anger bocah wadon weru wong lanang wis mulai mbut-mbut kuwi berarti balik. Domongi orang gugus sampean. Kaya kadang kala lakas sing wani ngomongen balik itu apa? Wis mulai ana daya tarik maring lawan jenis. Kuwe arane balik. Anger bocah wadon biasane wis mulai yo gaya aduse suwe. Tuli ngaca ana apa ya kuwe ngono. Apa ning zaman saiki nganggone kadang kala apa kaya anak kenyong undune dipekel ngono iki. Kaya Betari Durga malah ya. Mulai dipekel. Are bocah lanang wis mulai yo ya, mulai gusar-gusur ngene ngimpi kadang kala metune. Esok-esok katoke teles dan sebagainya. Tuh, balik. Maka dari perhatian pusat wong tua wiwit saka lair ngen aran wis wani lan wis ngerteni yen ki bocah akil balik kudu dijaga ngungkuli lagi durung balik Bu. Apa maning bocah wadon saiki daya tahane lebih berkurang daripada wong biyen. Anger bocah wadon zaman kemien zaman jenengan enom tuli dambung karo bocah lanang mesti raine bocah lanange dikepret pret kurang ajar ya kon. Ah bocah saiki ta ora dambung malah meneng lagi dong mesti kaya kowe. Daya tahane sing berkurang mulane wong tua saniki niku kudu bener-bener jaga wong ora sampean tok nyong ya kaya kowe. Ampun nyong ngladeni anak nyong sing wadon ge siji ge. Menjenge ora umum ya dan sebagainya. Tapi nyong kadang kala tak pikir, ya Allah, bapane alim-alim kan ya ngene-ngene kaya. Cari bokene iya, bapane anteng-anteng kitiran. Jadi anak kitiran lelet dengan ya. Salam ala Sayyidina Muhammad. Maksudnya apa? Ngonton mawon, ngerti anak wong takut bisa nak. Wong kadang kala anak sing orang jawab sih ya. Wonten sing mboten jawab apa? Mama soleh ala Sayyidina Muhammad. Kita sampai ya no. Jawab NU dia ya. Anak kancane nyong sing orang jawab. Nyong yang ngomong orang jawab ora apa-apa, anggere sampean ngerti bahwa sorga sing sampean arep-arep. Arep-arep lho, rojat tok lho sampean. Aja didate kena penamping. Penamping ngerti? Ah nyong sembahyang endah nyong manjing swarga. Niku arti yang tegal atau ngantuk tiang beri kinggi sami. Eh? Nyong sembahyang karena wedi neraka. Teng tegal atau ngantuk tiang beri kinggi sami. Ya bibite sing kene berarti. Lah sanika ngerti dengan sembahyang karena kepengen manjing swarga. Jenengan sembahyang karena wedi neraka. Saliyane keterangan, sampean tau weruh bleh, weruh dhewek bleh swarga karo neraka. Eh? Teret. Ya mohon sur. Tulis seneng kan di swarga karo neraka langka tulis jenengan ya orang nyembah karo Gusti Allah. Balik maning. Sing paham ya, tinung dingin. Enda bolong ini. Nginung ya. Kita tak sembahyangnya sampai diterima sin temenanan. Aja sujud bengkak bengkok malah sembahyang orang diterima melas. Ya.
jenengan sholat sembahyang karena pengen mancing sing seru ora apa-apa, ora isin ora mungkin lagi ngaji pengajian ora apa-apa. Jenengan niku sembahyang karena pengen mancing, sampean sembahyang karena wedi mancing. Senenggane swarga karo neraka kowe laka, terus sampean berarti orang nyembah karo Gusti Allah. Berarti jenengan nyembah karo Gusti Allah pamrih ya. Lah pengen mancing swarga sih. Balik maning ping telu, kita ping telu iki ya temenan. Ping telu. Endah sampean bar ketemu nyong, balik ke sembayange temenanan. Paham? Nyong ge perkara lurae. Karena lurain duwe adi wadon ayu nemen. Sendenggane lurae orang duwe adi wadon sing ayu, kira-kira nyong perek lurae apa ora? Iya, Mas. Saiki kula tak takon, sampean swarga karo neraka wis tau weruh? Iya. Sendenggane engko swarga karo neraka laka, berarti jenengan ora nyembah karo Gusti Allah. Lah jare miki mun ini kaya kuwe nyong nyembah karo Gusti Allah sujud karena pengen mancing. Karena wedi karo lah berarti ngeren neraka karo surga wong sampean durung tau urus ning ngene langka. Berarti jenengan ora nyembah karo Gusti Allah. Wong kue angger niate bercabang berarti arane mangro. Mangro ke bahasa Sanskrit kue mangroa. Mulane bineka tunggal ika tanhana dharma mangruwa. Laka agama sing nyebang langka. Angger sampean wis sujud berarti sampean wis tauhid, berarti ingsun rasul nabi lan Gusti laka sing ngarani swarga karo neraka. Bisa nih sampean kepengin manjing swarga ki pripun maksud? Swarga niku kanggonane wong sing bersih apa sing kotor? Sing seru. Swarga niku kanggonane wong sing bersih apa sing kotor? Le, kanggonane wong sing bersih kinten-kinten. Oh iya, nyontak takon. Kira-kira ngerdina kene iki kiamat Gunung Slamet jeblok trimene blek ngono. Sampeyan modar saiki. Niku kira-kira angel-angelane sampeyan pemanjing swarga apa neraka? Mikir. Mikirin, senengane jenengan sedo saniki, kira-kira sampean kue, simur ukurane sampean tang sampean dewa kaya, kira-kira, manjing neraka apa manjing swarga? Swarga ya, kabeh ngomong swarga ngono, manjing putih bu pak, sing seru, manjing putih, sing seru nemen deh, manjing putih. Ya wis. Lah, swarga kuwi ndekene wong kok sing kotor apa sing bersih? Bersih. Ya wis. Lah sampean berarti ngaku wong bersih. Iya lagi mendengarkan berarti ngaku wong bersih. Dadi jawab swarga. Balik maning. Nggih. Angger kula panjenengan sami dinten iki mangke maksud pengajian sedok. Sek ngoten nggih. Kira-kira jenengan niku manjing swarga pak termasuk golongan sing nang neraka. Jare swarga sing seru, sing optimis ya. Bele aja muni tergantung perasaane sampean. Tergantung amale kowe sing ngerti badheke sampean karo sing ngerti apike sampean deh. Nyong ta wong ora ngerti ya wong ketemu ben nembe kiye. Kuburane bedewek-dewek. Senenggane jenengan niku badhe anu rumangsa mlebu ning swarga, mangane swarga niku ndekene wong sing kotor apa sing bersih? Berarti jenengan aku bersih. Ngomong le, iya ngono to yo. Ya wis, saiki kula niki ukurane kula piambek iki sampun jenengan. Angger kula tandean, angger kula mati sek ndian saniki, kemungkinan kula manjing neraka, Bu. Kula sih seneng lakoni dosa. Nglakoni dosa bae sih seneng. Nah, men ini sindene ya. Padahal sampean ngerti sindene kuwi angger arep paes to ning TV.
Anggar ora paes mambune langu wengur buke. Niki ta kula khusnudun kali Gusti Allah wonten tulisan subhanalladzi asra bi atihi. Subhanalladzi. Anggone subhanalladzi dadi isim mausul ning kono ora subhanallah. Berarti ada kata rentetan peristiwa yang menunjukkan hanya berarti sing bersih mung Gusti nyong kotor bu bisa nyong ngarep-arep ning swarga pring anger kula ta sembahyang karo Gusti Allah sujud nyembah perkara swarga karo neraka terserah jenengan Gusti Allah kapling swarga keseseken nyong ning neraka ora apa-apa angere jenengan rido anger sampean rido kula ning neraka dilalah ya genine adem. Pripun sih? Kira-kira Gusti Allah membuat api neraka menjadi padam dan menjadi dingin, sakit betul? Jauh. Lebih sana sampai ngomong mau nyong wedi maring neraka. Nyembah baik karo Gusti Allah, bet, sep. Nggih. Nggih urusane Gusti Allah. Suarga karo neraka. Becik lamonana ngerlakan yang nyong paling bodoh nih kaya toko. Orang mana ya, di suarga langka. Kaya Mahfud kaya ngomongnya kaya ngorak genok kaya. Nah kan lah suarga karo neraka. Pan balik maning ragane wis rusak. Akhirnya manjingnya nih watu kayu. Maka suarga karo neraka kue upah. Sing paling kita pentingkan yaitu bagaimana kita memfokuskan kepada nyambut gawe atau amalia ketimbang upah. Dalam segi dikir memang disebutkan kita takut karena adanya adab, ya benar. Kita bergembira, farhan karena ada janji Allah. Dan kita ragu-ragu, subhat, karena ada setan dan ada ilahiyah dan setonia. Wajar menungsa. Menungsa kecampuran setan, wajar. Lah nyong ora kecampuran setan, ora pinter. Nyong kadang kala kula mohon ya, ki Gusti Allah primen sih ya, yang lucu nemu. Sementara saya beribadah, sementara setan dibolehkan untuk mengajak kita ke neraka. Lawang yang gawe nih pengangko lemah ya cemaring geni, omaringnya perkampungan lemah. Perkampungan tanah itu adalah sorga. Wong Nabi Adam yang singkana, ngiungi. Entah yang balik maring mana mani. Mulane neng dunia niki masroatul akhirat. Neng dunia niki sawai akhirat. Ada mengkosing darap-arap surga ini, ini dunia ini, ini primen. Pripon sama dengan mulanya yang ngerti gamelan itu tinggalan yang Kanjeng Sunan Kalijogo wonten gamelan sing duri semennya mencucu anak pendilek duri anak putingnya, arane kenong nang kanane neng kenene cerita neng kanane suarga primen nang kenene pembelangsa. Dititipi karo Gusti Allah umat wolu yatim piatu terus napa malih fakir miskin nggih wong sing kakek utang urip seberapa jauh panjenengan ngopeni yatim piatu seberapa jauh jenengan rogoh kantong wekna wong atine terketuk untuk bersedekah. Sing paling penting niku. Jangan cerita Islam dobol lah. Dobol, laka cangkem ora mambu, mambu kabeh. Hata kowe cangkeme kabae mangkel. Ha, ora mesti mambu. Jangan cerita Islam. Dititipi wolu bae karo Gusti Allah dikiwakaken. Badhe ngilaga muga-muga kaji maneh, muga kaji maneh tanggane raimu goblok.
Ngapunten nggih. Mbok menawi kula niki ngajine kaya ora dan keras terlihat dan egois nggih. Apa meneng jaman saiki? Setan ngetok nak aji ilmu sing arane ilmu eman-eman. Wonten setan mari cilik arane setan dasim kowe. Cilik-cilik. Warana wong pan sedekah, ana wong pan berbuat baik. Gamane mung rong kecap nempelen ning kene ning pundak kiwa. Gamane rong kecap tok mengkok. Mengkok. Busu bu. Tung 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 tung. Do. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jenggelek tangi. Subuh ya. Kring kring. Mengkok. Brek ndekok maning. Oh. Empun nganggo peci, wis nganggo sarung, wis nganggo baju koko, wis nyampiraken sajadah. Pan maring masjid. Engko ah nonton final dingin ah wong esis setengah lima. Para nonton deng turu bek tangine pan duhur. Gara-gara mengko. Makanya menunda-nunda pekerjaan itu adalah perbuatan setan. Kecuali perbuatan-perbuatan yang memang tidak diridhoi agama itu harus ditunda selamanya. Mengko. Mulanya kulo, ilmune setan tak nggo apa nggo nglawan setan. Arep urun ning luar Jawa, terus ning luar provinsi Jawa Timur ya. Arep muni dalang entus teka. Wah, mahasiswi ayu-ayu nemen. Aduh, Mas Entus gimana sih ya? Apa maning saiki dadi bupati? Wis pating petak-tak gampangane lah ya. Begitu ana wong wadon ngecek yo nganggo ilmu ning setan. Yo Mas, mengkok ya. Tak nggo maning nggo ngemplang setan, mengkok. Sing ngenteni apa? Ngenteni ijab, yo ya. Ngenteni tak ijab pun nembe. Sallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Maksudnya apa? Pun. Siji wae sedekah nggih. As-sadaqatun taful bala. Ya Allah. Nyong pan mangkat endah nyong diparingi slamet. Endah cekenang bala wong apes. Murka, luput, bilai, iri, drengki, sandangannya menungsa nggih. Mesti menungsa ketempelan kaya gue, kabeh. Pemane ngumatekan jeneng Nabi Muhammad. Cari seneng sih ya Muhammad to. Teng wayang santri karo Gusti Allah. Coba, para sedulur, sampean aja kegawa maring syiar Islam sing ukurane pengajian gue sing teka nganti puluhan ewu putih-putih kabeh. Awas, hati-hati aja tertipu karo sing kaya gue. Yang paling penting dakwah niku adalah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajaken wong-wong supaya maring dalan sing maring irahi rabbi. Sing arane wong ngejak maring dalan berarti sing dijakan wong sing urung ning dalan apa? Wis kaya balik maning. Ajaken wong kon manjing maring omahe Pak Dene Ali Gubron. Berarti sing dijakan berarti sing durung manjing nggih. Okay? Iya, ya wis balik maning. Ayat niku Quran niku ngendikakaken ejaken uang-uang supaya neng dalan sing temu jumaring Gusti Allah nganggo tata cara sing apik lan tata cara sing bijaksana. Ora kena natoni ati dak wako natoni ati goblok. Rohul dakwah rohe wong dakwah niku ngrangkul dudung jejet dudung antem dudung idoni cuh bukan dakwah kowe ngrangkul. Mulanya kulo seneng nganggo wayang sih pak. Orang seneng aja ke lagaran kayak iye. Orang seneng nganggo wayang. Tadi sing tobongi kayu, kulit karo kulit. Angger sampean dugal ya, bodoh-bodoh nih sing dugal loh ini tobongi lupit karo senteng kok. Dengan dugal ya lereno ya.
sih, mboten larani ati. Contoh, tenggula wonten, wonge niku utal-utalan nemen. Esok-esok niku anger mangan, mesti kudune nginunge ke kemu, ngene ciu. Ciu niku haram mboten, Bu? Dah, jare sapa? Timin sampean iki bujane apa-apa, ngeru-ru orang haram, jare sapa? Ciu niku haram lho mboten, Bu? Eh? Orang ngerti ciu niku haram lho mboten? Haram sota ngerti, nongar gledak netok ya orang keprim, utek. Weh sama nolele wong seneng dung-dung grum, yung. Sholawat ala Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya apa? Aru-aru nggih proposal ya. Ini dianggap karo mantek Kanjeng Nabi. Wong surga niku sertifikate namine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surga mana ya ning kaplinge Kanjeng Nabi aru-aru nyung melu ning kaplinge besok melu. Ning selawatan aja cangkem metok sikile melu selawatan. Tepak tantune kelakuane sampean kudu matching karo Kanjeng Nabi. Matching ngerti? Saora-orane mambu lah. Pada Kanjeng Nabi niku badhe sembahyang Id, pan sembahyang Id. Bada-bada kan anak yatim piatu. Katoke bodol ora klambinan. Diparani karo Kanjeng Nabi kuwi kenang apa? Kulo padire padha nganggo pakaian Nabi, kulo mboten nganggo pakaian Nabi. Muhammad, bisane sih. Kulo mboten duwe papa. Bapane kon mati derek perang kali jenengan. Balik maning. Njukut korma, njukut panganan, njukut pakaian disikep dilusirae rok sal yatim dibopong. Bajane ngimami terlat. Padahal pan ngadep karo Gusti weruh bocah yatim piatu dirandataken sowan sebo maring Gusti Allah. Tapi didinginaken mahabbah maring sesama manusia. Bener tulisane fa ida farah tafang sob wa ila rabbika kuwi tulisane. Pan cerita surga. Pan ngadirna apa sampeyan sembahyang karo Gusti Allah. Begitu Allahu Akbar kelingane aduh setoran mobil kurang papat. Allahu Akbar anak durung bayar SPP. Wis kok babu ya. Areng ndi wae nguyuh. Ya nang besok arek kaya kaya beser kaya kaya lagi. Nampak karuan sembrini. Mana nguyuh dingin arane iki. Wis kaya kaya. Nyonya besok kaya kaya eling to. Ya ora isin nang krungu be ora. Ya wong pancene guyu ya. Guyu. Sing yo kadang kala ya ngomong. Kira-kira kiai sing dakwah kemburon nolong-nolong wong. Jajale kon dakwah go ning Papua. Ning Irian Jaya bisa beli. Wong elak sing ngono kathok ngene kote kathok kaya iki ngono jajal. Aja ning ngene ning ngene bocah jebrol kowe wis disolawati. Bocah cilik kowe wis ngerti Quran. Ngene kae. Ngejahken wong sing ngudur ning dalan, wani dakwah ning Papua. Kalau menurut saya itu dakwah kowe sing dicukut kene dingin, atine tuh licik. Jadi sujud ki bener-bener karena kebutuhane menungsa. Dudu karena mertua. Tenggula wonten sembahyang karena pengin dadi mertuane. Iya. Wah, akbar. Insyaallah. Sembahyang iki jejeran ngiringane. Umpamane sembahyang ora ikhlas dadi diwelena karo malaikat. Begitu salam. Mertuane assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mertuane. Ya. Wong jawab salam kan hukumnya wajib nggih. Kecuali salame wong sholat ta ora kena dijawab. Wong gara-gara sembahyang ora ikhlas jadi diwelena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya dikepret sih sana pret remo. Akhirnya dadi ora dadi mantune akhirnya kaya kuwi. Penuh rekayasa.
Ki calon presiden yang kaya kowe. Sing bener-bener ketiban wahyu ya anak, sing munggolak galek pulung, sing direkayasa pencitraan ya anak. Kowe. Kula mboten badhe mengarahkan, kula bupati. Toli begitu mengarahkan toli salah nyong sing paling dosa. Mengulang dua cara, sebab ngoten para rawuh. Man sapa wonge milih presiden, nyoblos, ceplos, toli ngok presidennya orang sing kaya sampean harapkan presidennya blengsak pada nih ngonongnya. Sing dosa pertama kali sampean sing milih, paham bu? Ya orang susah milih, ya salah. Jadi kan takono, si kudune pripun Pak Entus ya, bareng oh, Cik, Rok, Lu. Kurang seru, Cik, Rok, Lu. Saman kulo warai nge, badai ngangge bahasa Arab, nopo ngangge bahasa Jawa. Arab ningin no. Minta katiran bisa bahasa Arab sih, tak. Bismillah. Noblos, cep. Ingkana imana nyong noblos presiden kie angger presiden kie bisa dipercaya yen ora bisa dipercaya urusannya presidennya karo Gusti Allah paham? Ingkana amina oh bahasa bapak bahasa Jawa lah kalian. Kula noblos niki muga-muga anggrek presiden sing tak toblos niki dapat dipercaya. Yen ora dudu urusane nyong. Ora melu-melu aku melu sing ado lapo. Jleb. Yes. Eling-eling nggih. Wis pandi toblos ndase ya kenapa ditoblos cangkeme ora apa-apa monggo saya tidak akan mengarahkan soal iki ning tempat umum arek jagongan yang kanan tak konyong pat ngomong iya wis semoga lah dipilih amin dolak kali wong kita wong laka presiden bagi duit kayane tak langka ki ora kaya wingi caleg wong siji bisa nganti oli 5 amplop nama amplop tengkulok atau sengatet yang berikis sami oh ya bibitnya sih gak enak gue berat nengnyong ketularan kok gue mis jambira ya terus bu keluarnya ke jawanya wow pan mriki jam 4 wong esuk wonten acara teng Semarang. Ora takon. Sadurunge sampeyan Jawa wis tak ngomong dingin ora takon. Iya. Nyong ki dudu njawab pitakonan, mung nyong lagi ngudar rasa, ora takon ora takon. Ora beten ora ana warna wong edan cerita ora muni ora takon ngono. Nggih. Aja ina-ina ya bu, kemiki ya sunat toharong ya kebersihan ya. Terus sembahyang di lembengna. Ini kan ngeran nyebut Allahu Akbar. Artinya apa bu? Allah Maha Besar. Kita bahasa Indonesia. Boso pekalongannya apa? Allah Maha Agung. Agung itu bahasa Jawa. Agung. Allah kebun. Supatus penjenengan iku saged ngertos gedene Gusti Allah. Wong Gusti Allah niku duweni sifat sifate duweni sifat wujud. Sifat wujude Gusti Allah niku sifat wujud nafsiyah. Mulane saya Siti Jenar niku ngajaraken manunggaling kawula kelawan Gusti. Neng di Gusti Allah. Ya neng awake sampean.
Bisa nenek ngawake nyong. Contoh. Niku rambut ndek ini siapa bu? Oh, rong sampean banget maring salon B. Tolong ya rapikan rambut saya. Kuping ndek siapa? Gusti Allah. Dan ini sampean mangkat maring toko emas meni. Kulo pada tumbas anting-anting sing cocok kali kupingnya kulo. Namine rujak wuni, rujak kueni. Wajib ditempeli, ora wajib duweni. Yen sampean ngaku rambute sampean, siapa wong sing bisa mempertahankan rambut yang tidak jangan diputih? Untu aja nganti ngopong. Kulit aja nganti keriput. Napas aja kosi khatam. Sawangan aja kosi belereng. Coba, siapa nanggung sama? Berarti niku sing kaduwe panjenengan dudu ndek njenengan tapi kagungane Gusti. Mulane karena mau ngomong, di mana Gusti Allah? Ana ning awakku. Leres. Dudu muni sire. Ana meneh. Si, nyong tau dibantah sih. Kalau kita semuanya ngaku Allah, iya. Kalau kita ada orang 10 berarti Allahnya itu 10. Padahal Allah itu satu. Nyong ngomong, goblok. Siji ne Gusti Allah, kuwi beda karo siji ne kon. Angger 2 dikurangi 1 pinten? 2 dikurangi 1 pira? 1. Sing jero, 2 dikurangi 1? 3 dikurangi 2? 4 dikurangi 3? 1 pe akeh ya. Tapi Gusti Allah siji ya siji. Ayo pada paham beli sampean kaya iki. Ya wis ora apa-apa lah sing penting pokoke blongo mboran sing penting rokena. Paham loro pe cukup nemen. Paham siji ya wis cukup. Bagi saya. Ya nggih. Wis, saiki ndak sampean ngerti bahwa anger wonge 20 ngaku Tuhan sijinan berarti Tuhane 20 endah batal, kaya. Ben wuru gedene Gusti Allah nggih. Nggih, cari ke endah sampean ngucap Allahu Akbar. Bener-bener weruh Gusti Allah ki gedene sepira. Sampe lu wong picek lho. Wong melek lho. Sampe durung tau mbayangna ya, pimen carane wong picek sembayang. Pimen carane wong begu bisu sembayang. Nek ngono ae. Durung bisa bayangna ya sampean. Aja sing penak-penak tok le sampean. Tak kadepna, endah aja sombong sampean. Iya. Pimen le. Dakwan yang ngarepe wong begu, pimen le. Sama tak rung tau nyong tau stau. Melek nak meh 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 meh. Wong man ningkah, kowe anger langsung bles ora oleh kudu ana saksine loro, terus diwalini nganggo wali. Ngene iki sih wong tua, sih wali jenggot to. Ya. Wali ya kowe. Tahu bles sampean ora tahu ya. Yes. Monggo bareng-bareng renung. Sepira gedene Gusti Allah? Niki kelurahan apa desa? Kelurahan pundi niki? Pekuncen. Kecamatane? Wiro desa, kabupatene? Provinsine? Jawa Tengah niku kepulauan Republik Indonesia. Negarane Republik Indonesia nggih. Negara Republik Indonesia niku benuane napa? Asia. Bola bumi ada 5 benua Asia, Afrika. 5 nggih. 5 benua. Lah sampeyan ngger metu niku nggih. Kadang-kadang padang bulan niku kathah sing aya lintang-lintang niku, niku sami kali bumi. Jumlahe miliaran. Angger cara wong Tegal muni sohohoho. Mboten saged hitung sih. Niku gedene wonten sing telung bumi, ana sing patang bumi, ana sing 6 kali bumi, ana sing 1000 kali bumi. Lah, bumi dibandingkan kali gedene Gusti Allah sing sampean sebut Allahu Akbar niku, ben sampean nyebut Allahu Akbar niku mantep, nggih. Gedene bumi dibandingkan kalian gedene Gusti Allah mung sawijile turup. Turup ngerti sampean? Awu. Sawijile awu. Jenengan anger tumbuk awu, Gus.
pan jukut siji sakit mboten? Mboten sakit. Awu, abu, abu. Awu. Sampeyan ngertosnya napa sih? Abu, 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 sebutir abu. Abu niku nang ngerti delengan, ngerti dimekan kangelan gitu. Mendet setunggal mau sing katut kali dosa gitu. Nah, wis tak gedek nasi dik wis. Sakacang ijo. Nggih, tak gedek nasi dik. Endah saged nggih contoh sih di Jepang. Berarti kae sing pating kredip kae ning dhuwur-dhuwur ana sing sabluluk, ana sing sabelem, ana sing kaya sabal poli, ana sing sagerdu. Kenapa ya? Sagerdu. Berarti bumi gedene sak kacang ijo dibandingna kali Gusti sing disebut Allahu Akbar niku wau nggih. Allah Maha Besar niku wau nggih. Nggih. Saniki pertakonane Pak Ndus. Angger bumi niku gedene sak kacang ijo. Pertanyaannya Pak Entus, di manakah Kabupaten Pekalongan di dalam kacang ijo? Katon. Pitakonane maning, panjenengan ning jerone kacang ijo kuwe ning endi? Itulah kenapa kemudian kita mengucap Allahu Akbar karena nyong sampean kabeh rumangsa ning jerone kacang. Pun paham nggih? Jangan memikir gedene Gusti Allah blek nyandak uteke sampean. Dadi utak-utak apa kon pan ngomong meneh Gusti Allah akeh. Lah mung kon pining jerone uripe ning jerone kacang ijo, kon ngitung-ngitung Gusti Allah. Kowe are malaikat nakal dicrek ngono nang kiamat to. Paham nggih? Tauhid itu benar-benar tauhid. Kita menyembah karo Gusti Allah karena nyong butuh. Tuli nyong wis dingen. Mulane nyong pangapunten. Sampai nang rendonga tulung aja nganggo muni muga-muga nggih. Kalau kita berdoa kemudian kita mengatakan muga-muga, semoga syirik haram. Muga-muga Gusti Allah maring rahmat. Misalnya muga-muga berarti orang percaya karo Gusti Allah. Lah Gusti Allah wis paring rahmat. Aja ngomong muga-muga. Berikanlah ya Allah, berikanlah. Berarti kon ngongkon karo Gusti Allah. Kepet sih sampe ini tendang sih sampe. Nih, salah mana? Setan sih menjerumuskan. Semoga kita panjang umur. Ada awalan orang itu tergantung remo. Ini kan Gusti Allah. Kanjeng Nabi paring dawu visi adil cismi watar piatu nupus. Itu perkara ngerokok lan orane. Ini ngerokok membunuhmu. Ya di berarti rokok pada karo Gusti Allah. Cari kemah aku tak keling nake. Ini wonten wong ini. Watuk teka rumah sakit. Orang mari barang udut mari. Dan nyong kan ngomong bisa nih sampean watuk udut bae sih jawabnya gampang. Sadurunge ana rokok wis ana watuk. Lah kula duwe kanca dicoro karo jin ceritane. Sing tukang wadonan 5 tahun dicor karo jero kamar mati, Pak. Karena bosok kabeh kena penyakit. Sing seneng nginung ciu dicor kono ning kamar disugi minuman 5 tahun mati. Botole dikrekesi kabeh mati karena keracunan. Lah bareng si tukang udud dicor 5 tahun malah sehat, Pak. Jime malah diganyami. Barang bisa nek kon sehat, ya sehat ngen rokok ora ngen koreke. Jime karyam. Ngen rokok orang ngen korek. Ya ora udut 5 tahun ya sehat to ya, Pak. Nyong bae si udut terus. Cari ki Mahfud muni ne ora apa-apa. Wong larangan udut ning agama Islam mung sepisan tok.
tulisannya wala ududi wa antum solati. Aja wani-wani udut nang lagi sembahyang. Sembahyang meleceh ngono kah. Kepret sih. Sallu ala sayyidina Muhammad. Misalnya usah-usah ya, mikirnya usah ngomong. Gedene Gusti Allah mun ngertos nggih. Apakah sampean mikir gedene Gusti Allah wong sampean karo nyong ning jerone kacang? Apakah kita akan sombong? Sebab sombong itu adalah sandangane Gusti Allah, sedangkan kita lan panjenengan sedaya niki manggone ning jerone kacang. Saya akan mikir mono ya. Lah mun manjing swarga kali neraka niku gampil, Bu. Caranipun ngetes, contohnipun tanggine jenengan niku dalam kalih minggu niku tumbas montor ping 3 niku atine sampean adem napa semromo, adem napa panas niku mawon wis gampang. Angger adem ya maring banyu, angger panas ya ning neraka. Wis paham nggih ya? Mbok menawa kula wau ngomong awit awal nganti tekan akhir kata salahe lan mesti kata salahe. Kulo nyuwun pangapunten nggih, Pak nggih. Karene wong sampean ora bayar nyong ngikir nang karep rok nadok. Niki soal pemikiran, pemikiran tentang masalah wong sing pengen selamat. Agama Islam niku kan agama sing pengen selamat. Tole sing arane critane kulo niki nggo cerita wong-wong sing ya ora pati pinter karo aku kaya kados kulo lah. Kadang-kadang tak pikir-pikir suka mending kulo kaya wong kulo, wong bodoh. Apa jare kiai kula nurut. Are wong pinter Quran kadang-kadang sering tersinggungan nggih. Maca Quran is nggih, Quran go wong munafik. Kadang nuduhe mari ngenyong. Apa nyong lu wong munafik dan sebagainya. Wes kok dadi wong bodoh bae sapa jare kiai nggih. Kiai nang ngebur sumur ya, ngebur melu. Lah kalau ana kiai-kiai manjing sumur ya kiai kentir apa? Lah kok kiai panjang sarak kena apa murid nggih mboten enten guru ya mesti kaya mulyane murid. Mereka zaman saya iki. Guys, presidennya sapa bae sing penting pokoke eman karo masyarakat Indonesia. Amin. Amin. Eman karo wong Islam ora usah datak ngomong mulu kita iki ojo kowe kaya iki ora kita Prabowo kaya kowe ora usah kaya cocot meneng. Maksudnya apa sampean? Ngerti-ngerti orang, semenang baik. Kulo noblos niki, muka-muka niki amanah. Yen boten amanah, urusane Gusti Allah kali wong niki. Plus. Eh. Sing paling akhir, sholat kalian, amal soleh niku, kaya dene dua sisi mata uang. Nanti kalau sering ditakoni ki dalam anak wong kelakuannya baduk nemen tapi sholatnya ya sregep karo anak wong kelakuannya apik nemen tapi urung gelem sembahyang jari ki itu sendiri pun dua-duanya mengandung kelebihan dan kekurangan. Kalau kelebihan dari masing-masing kita gabungkan jadi satu menjadi dua sisi mata uang, maka mereka akan berguna. Khairunas anfa'uhum linas. Sabagus-bagusnya menungsa, sing bisa migunani tumraping menungsa liya. Aja ngaku bersih, wong ngising cewok bedurung karuan bersih. Sinten sing nanggung cewoknya sampean resik sinten? Ngomong resik tanger weru lah cewek moni bersih wis tau weru silite dewek sampean. Le ukurane cewek bersih apa le keset perut teling moni sabun ngono ngono paling ngerti sampean wong ora weru. Apa maning si pateng tai kan warna loro, tai sing tertib karo sing ora tertib. Angger tai tulis sing mencer. Kaya kowe tai ne maring gethok ning kene ya. Dicewokane ya tetep najis sih manjing ning gethok. Ora urut dewe.
Jajal lo ngomong lanangnya sampean sing jare muni mencintai. Bar ngising, bar cewek le ngomong, "Mas, deleng nasi lite nyong masuk bersih apa orang Mas?" Cocok susun. Wontene mung kira-kira, nguyu ya kaya kowe. Lah, sampean ngarepan nguyu dile cewoke istinjane menurut Abu Daud. Menen kayane sampean ora bisa nih ora lakon. Cewok karo wong wadon kudu watuk-watuk ning ping telu. Ayo ping telu. Karo wong lanang kudu diblurut-blurut ping pitu. Karo wis disiram, apa disiram ndase digede-gede kaya ngono. Wong sampean to ngrungung gawe obat ngatar ning lapangan obat obat abit nato kaya gitu obat abit. Ya gue repan ngene manjing swarga, ada swarga nek bersih. Wis ora susah jare maksum, wis ora susah jare danuri, ora susah jare bodong. Jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilange Kanjeng Nabi. Ana ne sahabat wis laka, kula faurusidin wis laka, tapi in wontenipun para ulama, ahli agama. Nggih. Derek, kula kepengin sampeyan niku anger lagi napa-napa. Suka merujukannya maring ulama mawon nggih. Ora burung aja maring dukun aja bayar gawa orang gawa rokoknya padha lah maring dukun maring kiai padha cuma dengan kiai tapi wong dukun ya dukun sing primen nggih wong dukun kuwi akeh tukang ngetokna bayi jaman kemien arane dukun tukang rias manten arane dukun tukang lembengna otot arane dukun iya ya dukun niku Duhon gitu, Duhon itu kebul. Mana enggak? Dukun kan mesti ngomong menyan bus, menyan putih, menyan Palembang, menyan atas setengah mati kebul tuh pak kebul insun, insun muncul akan tuh ngabu semua nama dulu. Iya, nyombe tahu tadi dukun kok, tapi wonge sintak ngensarat, malah kemuyung ngekel-ngekel. Bang, mantos. Kenapa? Kulo niku pengin dagang laris, gampang. Yen sih kurang 75 ditor 50. Ke laris ya. Engko ora badhe kok. Lah ora cerita badhe, critane laris kok. Nyong keprimen, Pak? Apa? Menyalon lurah. Nah, nyalon lurah mesti dadi wong calone dhewek. Iya tapi nyong ragu-ragu bukan kalah karo tong. Wonten syarat pandus. Ada syarat. Syarat dan pantangan ada. Pantangane nopo? Aja wani-wani kon ngadeg ning isore longan ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Dukun edan ngono. Wis ngerti edan raimu marani. Hari ini kebujuk aku hari. Hari ini tadi temenan. Atas nganten. Misal aja kebuyu pengok kepoyo sampean. Pokoknya harus cerita saya bengi sampean saya ngantuk to. Kula gurune kiai-kiai akeh, tapi ora saben kiai tak gurune sembarang ilmu, ilmu hikmah maring Kiai Mahfud. Ilmu samparangin maring Kiai Sidina Ali. Tapi kan guru maring kesabaran, yang ora maring kiai, akeh kiai sing ora sabar. Menan, bener bojone njaluk gelang kalung wis kaya ini ora sabar. Kula belajar sabar, kula megurune kali tukang becak, Pak. Kae gurune wong sabar top. Ngulet penumpang patang jam ora uli saking sabare becake tumpake dhewe Pak. Guru karo tukang becak. Pun nggih.
niki sing sunat ditongakaken, muga-muga barang sing kasti sunati aja mblesek maring wong wadon sing dudu bojone ya. Endah terhindar dari segala sesuatu. Soalnya engko kowe sing kasti sunati apa ditakokenan ning kana. Meneh surat Yasinane masalah. Kapan yang waktunya bakal ditakokaken sing dadi saksi ke fatas hadu arjuluhum. Yo ya. Dadi kowe ngger sampe ditakoni. Oh. Kau jangan sampai menang, kau yang cap-cap. Jauh. Udi-udi. Ya, nanyongan apa? Kau kaya gue besok kaya gue. Barang-barang dong, kaya. Pengalaman bener yuk. Kau jaluk tak alami maning apa, nyaman? Tau gak ya, nyong ditubung bersih aja. Tau ya. Nyong ya, dosanya ake, tapi ya. Nyaluk karo Gusti Allah. Ngulora kuat karo setan. Setan sing gawe Gusti Allah. Ya laporna bae karo mandulo ya. Ya Allah, nyong-nyong ora kote-kotene setan primen iki ya Allah. Wong setan kuwi arep ngecek pil hal, beri langsung kontan. Nggih. Tulen dilelang sing dicak setan. Kuwi mesti seneng-seneng temen wis, nyong-nyong. Ya wis, hidup setan. Pengen nyegah setan ikhlas ngerogoh kantong baik kena uang ngajak diri-ngeling ngajak temong-ngomong nggih sebab setan pun dibatasi kali Allah kon ngejak karo menungsa aja maksa aja memaksa sing ora gelem dijak aja gelem mung bayan setan iku ora tau maksa mung setan mboten nate kesel bu. Terus niku sampean kudu nurut apa nyontoh ilmune setan. Dan sebagai sparring partner sampean anggone sujud tobat maring Gusti Allah aja kosi kesel. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane. Ayo sun sura o sura. Iyo. Iyo saged, ore saged. Terus ngaten nggih. Kinten kula cekap semanten. Al-Fatihah. Amin. Niki doa awal, mengke wonten doa malih. Ukurane wong donga niku ati-ati lho. Sapa wong sing ngunjungi pengajian durung nganti donga wis sama wis pada balik, niku sami kalian ngurangi umure dhewek. Salangkah sawulan, salangkah sawulan, salangkah sawulan, joko masak mati amin. Ngrungokaken donga mawon niki wonten kadis sing nyebataken innallaha la yasma'u du'a ana min qalbin ghafil. Gusti Allah ora pan ngijabahi dongane sampean angerane kiai donga cangkeme ta muni amin tapi angen-angene golek disendal. Terutama ibu-ibu. Pramila saya derenge kula mandhap monggo sendal di golek saiki endhaja. Niku setan sing manggon ning kono arane setan telumpah. Kowe nggoda wong donga. Kowe nik wis ndale amin, amin nik. Wudu kok kowe wudu tu sejen. Lah kadang iki wae kabeh nik amin, amin kaya kowe. Warane setan telumpah. Wis dikumpulaken sedaya sendale mbon. Mbon nggih. Ya ki diakali wong setan manjinge mono ya trik iki sendale nyong kaya kowe. Dadi ora muni kowe sejen. Lah kadang iki wae kabeh. Amin. Amin. Soalnya saya tidak mampu lemas soalnya lagi. Saya sudah lenyong amin amin. Pikirannya berunya, enggih. Ya kanjeng Nabi paling dahulu niku berapa ratus yang tahun yang lalu ya. Saya kira saya dilakoni baik kalau sampai kan. Enggih. Semadawan sangat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mau ngerti sanggih bang Siti. Enggih. Dempel-dempel kali kanjeng Nabi. Muka-muka bisa mlebu neng swarga. Enggih. Tapi yang mampir dingin yang neraka yo. Neraka mboran sing penting Gusti Allah ridho. Bisa jadi genine adem. Mboten mawon nggih bengi. Sing duka sangka apik kali Gusti Allah. Sing husnudon kali Gusti Allah. Angger pandonga jangan nganggo muga-muga. Tetapi pasti Allah memberikan rahmat dan barokah kepada kita. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala sayyidina Muhammad.
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina syafina dugnaulana Muhammad. Wassalamu radhiyallahu ta'ala ankul ashabi rasulil ma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalikal karim wa 'azimi sultan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shahidil ahwal wal ahwal wa taqdi lana biha min jami'il hajjat wa tutahhirna biha min jami'i syai'a wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal khair min jami'il khair fil hadhi wa ba'da mamat Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa nas'aluka qalban khashian wa nas'aluka yaqinan shadiqan wa nas'aluka dinan qayyiman wa nas'aluka ilman nafi'an wa nas'aluka al-'afiyah min kulli baliyatin wa nas'aluka tamamal 'afiyah wa nas'aluka dawamal 'afiyah wa nas'aluka syukran 'alal 'afiyah wa nas'aluka ghina'an linnas Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما اللهم انفع علومنا بما علمتنا اللهم يا من هو في علوه كائن يا من هو في علمه محيط يا من هو في الأرض شريف يا من هو في فعله حميد يا من هو في مجده منير اللهم أكرمنا من جاب نور الفهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين إلهام الملائكة المقربين Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma dakhilna hadzal majlis bi ridho illa ya Allah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati sultanul auliya Sayyidina Sayyidina Abdul Qadir al-Jilani wa bi mu'jizati bal ya bin malakanullah hidir al-salam كون خيرين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبكاسيات الفاتحة وبمعجزات الفاتحة استجب دعانا يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Walhamdulillahi Rabbil Alamin Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Al-Rahmanirrahim Malikamidin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Nasratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat engkang kula hormati, dengan berakhirnya tadi maka berakhir sudah dengan acara pengajian malam hari ini. Kami atas nama acara mengucapkan terima kasih atas kehadirannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.